tan kapurba dening manungsa ya jagat kasirep sanaya toko citra guyu laka pranyata kaprabawan miyos sang Badranaya sampir sumanding teluyo gandhe dulae satulit yen tak rasa sedina kaya setahun rono rene kaya wong bingung rena wengi tan sisa turu ambung tansah mikirke sliramu wewayanganmu katone netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen aku kangen sliramu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Garing, selamat pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong, pagi banget. Ketemu meneh ana ing season 2 intermezzo patet songo kang winastan goro-goro ya. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Mula adegane goro-goro menika papane sak rampunging perang gagal. Bar perang rame-rame rasane diselehke, kencenge dikendoni. Wah, luar biasa. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pamirsa ya truk becik kang isih nunggoni ana ing lokasi ana ing TKP nggih Mas Gareng becik kang memantau lumantar via YouTube sing isih nunggoni awake dhewe katelune Dik Petro Dik Bagong anggone awake dhewe lek-lekan paring panglipur ya truk wis yen penonton kang mapan ana ing lokasi iki wis tenan. Tolok ukur penonton wayang iki ya nganjuk. Kok ngono ha ya no. Penonton nganjuk iki wis kabeh ngakoni, seniman kabeh dalang ngakoni yen ora mung penikmat wayang ning uga dadi pengamat wayang. Ngene iki kelebu dadi benteng seni lan tradisi lho Mas Gareng. Ngono ya, Truk? Nggih. Tenan kok Mas. Penggemar wayang iki sing ora kakean rewel ya penggemar ana laladan nganjuk. Ngono, Gong. Heeh. Kuwi kena kanggo contoh penggemar-penggemar wayang ana laladan liyane. Merga penonton nganjuk ki isine wong pinter kabeh, ya toh? Pinter lan nengenake tata krama lho kuwi. Jroning nonton sewengi iki wis ngerti sangu saka omah, ngono. Aku arep nonton wayang sing tak delok sapa iki wis ngerti nggawa sangu dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Gong. Heeh. Cara jajan ngono, aku arep mangkat saka ngomah tuku soto, ya toh. Nek wis tekan warung ora golek rawon, kuwi perumpamaane kaya ngono kuwi. Kuwi tegese iso empan nggawa papan. Merga sing marake ora tentrem, penggemar siji lan sijine kuwi ya merga saka ucape wong-wong sing ora ngerti apa-apa kuwi mau Mas Garing Dik Bagong. Oh ngono, Truk. Ngono Mas. Heeh. Mongko jaman sing saya maju saiki
Okeh, Gong, wong kaya ngono kuwi, wong toksik ngono kuwi akeh banget. Ngono, heeh. Wong kuwi mau yen ngomong tanpa dipikir, akibate piye wis babar blas ora dirasake. Mergo omongane mau tanpa rasa, waton ngobahke lambe. Oh ngono, heeh. Ning wong kaya ngono kuwi mau jane ora ana apa-apane. Jal, tuk deloken karyane nak ora ana. Isane mung cangkeman kuwi. Heeh. Mula iki uga pembelajaran. Aku Mas Gareng Dik Bagong ngadepi tahun-tahun politik iki kudu kebak ing pangati-ati. Oh ngono ya, Lek. Iki wis mulai memanas. Ha nggih. Tahun 24 tahun ngarep Indonesia arep duwe gawe geden-geden, ya ta? Pesta demokrasi. Mula aja nganti gampang ditukumba, utamane warga masyarakat kang mapan ana ing Kemloko Legi kene. Beda pilihan aja nganti jotosan. Wah ya. Beda pilihan kena ning aja nganti ngrusak marang kerukunan lan paseduluran ya, Dik Petruk. Nggih. Merga napa to Mas Gareng? Kerukunan kuwi kebutuhan yang abadi. Nek nggur pilihan kuwi ben 5 tahun pisan, ben 5 tahun kuwi mesti ana. Ning aku percaya kok Mas Petruk. Piye Bagong? Warga masyarakat kene iki wis pinter kabeh, ya toh? Ora gampang dikusiri karo sengkuni-sengkuni sing bakal ngobak-ngobak katentreman lan kerukunaning warga. Wis do melek politik kabeh. Nggih, bagus. Bener, Gong. Mula saling berkaitan apa sing awake dhewe rembug karo rangkaian adicara bengi iki. Ya kuwi Sumpah Pemuda, ya toh? Sumpah Pemuda kuwi cekak aos isine, ya toh? Bertumpah darah satu tanah Indonesia, berbangsa yang satu bangsa Indonesia lan berbahasa persatuan bahasa Indonesia. Oh ya. Yo alam-alaman. Rembukan guyon karo diselingi tembang-tembang. Nganggo bawa. Mumpung ana Mas Heru. Oke. Pelok. Monggo Mas Heru. Katuran bawa kagem nuran-nuran wonten ing pagi hari ini. Kinanti mawon. Oke, kinanti niku tegese dinteni. Jan kangen karo suarane Mas Heru. Ya. Manah kang kataman wuyung tepung wong kang ayu Mas Heru oren ki aja leren. Tidak paringi ren. Kang Maji. Yo. Susah lamun den lap manekat dahsu manding aku alpan ora tau roh ya. Wis metu ya. Tokne ae. Yo. Sanadyan namung sedhela nambani kangening ati. Didawake apa, Truk? Ayo gawane no angenteni. Sapa?
Sek. Rilir, Sek. Sri Wahyuni. Nggih. Sri kuwi pari rezeki, wahyu ki kewahyuan. Uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan. Waduh. Nah. Ayo, angenteni Sek. Oke. Gedimen ta saramu? Ngelokor nembian. Ya. Sak nyandake nggih, Mas. Oh iya. Iya. Yuk. Aku ngenteni to kamu kaya ngentenimu dening wayu semim sereneng kelku Daku semua papu jaku Alon-alon wae ora apa-apa. Santai. Nek guyu tapi ora serak ya. Enggak aman kalau nembang. bicara kalau nyanyi enggak tekan Ora apa-apa. Aja banter. oper-operan mawon kali Mas Heru nggih Oke no. Ya. Ya. Tak jaluk jo citra janji Duh ni masih romong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni Kowe nek pacaran Joko kebanteran lho, Sek. Pengaruh ning swara. ora Aja ngrungokne gurem cecer ya, Sek. Iso ngeslong itu. Ngeslot. Ya. Kledang kae teka pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali Lon-lonan sing kepenak. Katur para penonton ingkang taksih lenggah wonten ing Desa Kemloko Legi. Aja kemaki tor, biasa wae. Kayak Fred pisan wae. Kaya ngentenimu dune wahyu
sumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni lumrah sinden suarane entek iki lumrah ya ta nek jare emang di lokne Mas Herman ngeslong aku ora tau ya mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya yo mergo ora iso ngeslong mung lho nah aku selalu fit to iya eser ra ngombe kok aku iki status ning karaoke karo emotikone banyu crot ya entekno kledang kae teko pranyata janjine datan citra saumpama aja lali kaleku tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah ngono terus luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh, masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok besok. Mbok cedhak omah banget tok werung ngotok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isu-isu. Mergo ya sekolah malam Senin besok iki. Biasane 3:30, sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12 kok Covid kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik. Serampat. Yuk.
Matur nuwun. Tansale wong tresnaku bisa Kok durung diresiki lho. Aja nganti diresiki ben ngene malah mening, Guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karepen gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh nggih, sampun selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengki. Waduh. Wo sayang istri, sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Heeh. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih ya, lah niku lho. Nggih. Nggih, Bobot putra kepinten? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Saya tau bener to aku. Ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Lho maksude mestine kesawaban anu wahyune barokahe. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Jak tanggapan ke kerayaan yoga, makanya tak ke omah tak kancing. Mbah Kongi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambi. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah Tor. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh, kok wis tau pedhok to? Jenengan dangu to? Oh, munggah Tor. Iya. Bisa serampat ya, serampat neh, yuk. Se. Tak kendangi. Weh, lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Tenan apa ora gamane? Wow. Iki anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Saya nambahi bangun dasar ayu lentur kuning ora mokal atiku dadi goding mesapun sadene aku wis trima kangen kuli awangi tansale wong ngawur bisa Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki mundak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes pun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine apa Magetan? Medion. Medion. Nek sapa Jenengan nek saged nerokne Victor jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyun sewu madepe mriko.
Kula. Nggih, nyuwun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriku sikile lurus. Kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Iso apa ora? Iso apa ora? Baleni nek. Lah, ora iso. Ngadeg, Dodok. Victor, Sikile lenggah. lurus. Kira lurus. Lurus, langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Iso apa ora? Sopo ora? Ya panggang ngene sik. Lah. Lah mong Victor apa ora gojelan tangan iki? Lu sawangen. 1 2 3. Lho. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Alah. Panggah gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lah ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah kula niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Nah, Sip. luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, ya, Ndang. Nek babakan dalang jenengan kan Tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek SDM. Lah ora iso. Ngadeg, Dodok. Victor, Sikile lenggah. lurus. Lurus, langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sopo ora? Sopo ora? Ya panggang ngene sik. Eh, Lah mong Victor apa ora gojelan tangan iki? lu sawangen. 1 2 3. Lho. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Alah. Panggah gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lah ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah kula niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Nah, Sip. luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, ya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan Tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia Ya. niku jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victor iki adik tingkatku. Lah. Dadi mau gimana pun tetep unggul aku. Les mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasa. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Ah, goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? 4. Jenenge sapi iki engke sapa? Lho, mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gur iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10. 10.000. Heeh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Nah. Ayo. Iso apa ora? Lah satu pohon iki pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho. Aku medun aku. Lho. Ora leh nesu. to ya. Sabar. Lah kok gur iso ngono tok lho. tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku emang ngono. Oh iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Ah, nggih. Dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Ah, nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom agek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom Kok agek kemen siji. to? Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Amung siji tok nek aku lah mbok 10 sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah, aku tok paling. Ji. Magicom. Oh iya Magicom, loro. Terus Wajan. wajan enake. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublok aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Aku nesu ora oleh nesuin Allah ma'asobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, lah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pito, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas.
Wah, lah kok. Njumuk iya. duit 5.000 ning kene. Ya, tanpa nyenggol blangkone. Tanpa nyenggol blangkon. Oh yo ngono. Kang. Ayo. Kangelan. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Ah, Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. ora Malah iso. dadi kuro. Ora iso to? Jenengan napa saged? Iso. Carane. Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho lho. Apa iya lho? Wah, Wis tak cekel. Bukaan. mosok to? Nyekel duit 5.000 tanpa Is- nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kowe? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Bu. Lho. Duit pironan kowe? Asli to, Mas. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret ya aku 5.000 kono nyeketan iki. Kalami. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. Kalami bawa wisan. Nyuwun sewu lho nek ngeten-ngeten Iya, iki iya. nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap. Wah, kilon. Duwike kilon. Kayak rosok apa sih? Dang. Anakku sing cilik kelas TK ki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Joh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 yuta. Boh. Nek rantek Jewer ndase, sok kupinge. Bocah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mau duit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gorene. Ya. Otok-otok kunine. Kodok. Ah. Suara. Ya kodok no. Ah. Wah, malah penak ngene tuh, Mas. Nggih. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. ada. 150. Dhuwit karo kodhok milih. Kodok. Ah, ngene. Centang. Es. Jare entuk kodok entuk 50. Lah iya to. Otok-otok. Dadi pertanyaan, jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Balik, iya. Yen kalah 200.000 gorene. Ah. Heeh, otok-otok kunine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodhok milih. Kodhok. Ha iya Ah, gorene ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas duit kurang. Kok Mas? Ning dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih. Anu enten bapake, Oh, nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Tetembangan. Oke, Nggih. niki dik ditegani. Slamet. Wingenane dhuwit materi ngene iki mung dagelan bablas ya. Heeh. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus Pun. mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Heeh. Pripun? Sing Niki bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Ora sudi. Untuk kemajon. Untu kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong. Lah kok iso? Apa menciumne irung-irung keneke lambis mak. Wah. Alah, genep sesasi yo krowok cangkeme. Lho. Apa? Apa weh? Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Yo. Pamintaku. Ape. Elok jan. Elok. Nimasido hasik. Tok. Arasa. Ngetes kendang. Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, atuh. Atuh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? Yo nang kene. Kegedhen klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jago? Suaramu apik men lho. Lho ya ora sombong to, Mas.
Iki asli suaramu metune kondi lho. Makene. Jaka kene to kok ya umume lho. Iya. Iku Apik, sak apik. mung gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Di pangan garangan. dipangan. Dikira kintel kono apa kok ya. Sekintel. Lanjut. Go. Hing sarina sawengine Datan kinggang sarambon Tene sapa? lamun adot caketing ati. Hati-hati mundur nek wong golek kodhok. Oh Mas Heru. Mas Heru. Golek kodhok. Yen cedhak tansah mulak Sida asetu. Mbok lambene iki biasa ngono lho. Kaya kloset. Ngece Modele dhewe-dhewe lho Tor. Pindho mimilan mie ayam. Aduh yo. Mintuna. Mintuna. Hayo Nimas barengan tepi wajib. Sido asebe praya Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo. Cinta iku dikapak-kapake manut. Monggo dilanjut. Tresno iki aja nganti trucut. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng? Nika, Dik, niken sik. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu. Neng kali nggawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Oh, kalau wes kok genuk ae. Saking penake kok ya. Macam genuk ae bal bekel. Dik niken. Dalam Mau milih wong loro iki milih ndi? ora milih kabeh. Malah sip. Malah sip itu. Padha jembuke. Lho. Jembuk apa jembuk? Jembuk iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok iya. men. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Lho apa? Oh, Lah ngadeg kuwi. ngadeg tanpa gocekan. Yang piye mau piye? Boleh iki lho. 1 2 3. Lah. Kok mau enak ya? Ngono kaya apa jenenge Apa? waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Weh, Kayak kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene ta. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihannya Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Sangat. Dek niken. dalam Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Weh Mbak Niken. Apa? Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Ayo njajal to gandeng roman ki. Coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene, sampean kok kono culno sik. Kodhok Iki ngorek. kok kono. Tuk kodhok ngorek, Mas. Suyat mojo punang pinanganten Ora ikhlas rasane Bu.
Ralilo kita. Iki kan peran. Oh iya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Sriatmaja pun ampinanganten daup. Atmojo. Niki wanjinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah. Iki. Aja. Manten pengarep Ndi? bacokan. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Balang Iki bae, gantal. Mas. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah. Yo ki panganan. Iki bae. Balang-balangan sampun wingko mbok lho gedene nggur Atos kuwi. sak Ora menika atos iki. sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, Manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah iya. Nek aku sing sungkem perang balik asale. Ki sing sungkem manten lanang modern. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Cek. Lek Mas Hub gak sida Mas mantene sangklir. Ya Kurang ya balang-balang. ya bener lho wing ngideg-deg lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Babar yo sangklir. Wis karek sitok bayi dak ilang lho. Ki masa sih tok. Entek iki. Karek sitok didak wajan. Hei. Weh ta ya. Yo. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Ya Victor? monggo. Mangga Nah. Apa sing pelok bebas ledek. Ah, pelok. Cie dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni dek terus muni piye? Yo nyeluk yo. Ya Yo sumo dik. iya to. Lah iya bener to. Lah ya dek. Ya. Ayo Mas. Apa? Bebas. ya. Sing gampang ae jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Jan. Sing gampang ae. Wes. Duet. Anu Niken ya, Mas. Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik to. Adik, kuntik Enek bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangeten men. Nyapa to, Mas? Wong ngerti sakmene lho lek kok dikon ngempul. Masa ngompol. Kon ngempul barang. Wah, kuantem gong. Tapi Den duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngompol berenang. Yuk. Ayo, diaturke. Jembalas yuk. Nggih. Ya. Jambu Jambu alas. alas. Tidak kami Awas lolo. Dalah. ora bakal ganti. Kok aja lali anu lho Mas Meo ngaturke Nggih. panuwun karo Pak Edi. Injih putripun Bapak Edi Santoso matur gunge panuwun. Didongakne muga-muga anggone menjabat sebagai DPRD tetap ya diberikan Amin. keamanahan, Amin. kekuatan. Amin. Menapa ingkang ginayuh mugi saged kasembatan. Sip. Amanah barokah. Amin. Di kemala jumeneng. Yuk musik. Ku malah sepote. Ya, jumeneng. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Wis ngadeg kok sepot. Lah meneng bareng. Yo. Piye to panis saja kok gak seneng aku ngadekin apa? Gak apa-apa. Lah cacara disepot. Mau nyanyi Cacahe lagu sik seneng anu lho Mbak apa? Dwi. Dalam Mbak ribuan. Dwi sik seneng ngadege Victor ngono. Dan Mas aku pengen lihat nah. Hah? Pengen lihat kayak Yo, mau. yo iku sitok pengen ero kabeh. Engko tak kirimi videone tutorial. Apa Pak? Wis. Monggo kersa yo. Ya mau wonten pamundutan nemen nggih. Oke. Oke. Nemen. Victor. Nggih, Mbak. Iki lho gak kacek adoh. Si Iya toh. setel Wah, wis. nek karo mau ya keduren. Oh, keduren ra gedok kok malah. Iki lho. Wah, ngene ya. Iya. Apane? Anu maksudnya iki aduh.
Ayo katur. Dek ada, dados. Ada. Terus yuk. Apik iki. Nama lagu dangdut sudah diaturkan Mas Victor, Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong. Keripik gedang, keripik telo. Nggih. Sithik edang, watone rata. Wah, nggih. Tak nutuke lakon tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Siap. Nah, donga dinonga sukses. Pokoke nggih. Heeh. Mas Gareng, Dik Bagong. Piye, Truk? Piye, Mas? Nutuke lakon nderekke Kang Bendoro. Kaya piye babareng lakon? Ayo le, tak derekke.